Sing apa iki, Cah? Kita unboxing sepatu ya, guys. Besok mau dipakai giling. Dipakai obik katanya. Jangan borong-borong ya, Mbak Yunita. Besok itu sepatunya baru. Besok kenalan ya, guys, sama sepatunya. Karena sepatunya sing buka. Murah meriah ya, Nda. Kok wis rong dino teko ya, Nda ya? Aku iki beline teko Shopee. Eh, apa? TikTok. Kok TikTok, Ndoro? Jan Mbak Yunita borong-borong. Si angel menten dah leh mbuka iki piye jale. Bukaane ana, Guys. Heeh. Si jan perawan. Pira iki regane? 100 COD, Guys, iki. Wow. 150. Kok ora putih? Lemeh kayak putih. Hah? Kok dadine coklat piye to? Piye jel ndak jelas. Dadi lek sing ijo dadine ijo. Jajal ndak padha karo nek muda. Lah ki aku wayang nggih sepatu putih kok iso coklat ki piye cah dadine? Ya dalah, dalah gek piye? Adek ora sesuai pesanan. Tak jajalan api ya. Dijalan tak aku putih. Rari tak iskuyai. Iki aku. Alah, wes tuku dewe. Kok melo ae. Tuku nasi so. Tapi indah, lumayan dah. 150 ya, Ronda. Gue harap injal selamat. Duitnya karo barangnya perayu panggah awetan. Henda, gede, gede darah udah karo naik sampean. Pas. Eh, lah kok gede men ora padha karo nekmu to ndak saise? Kok koyo gede banget, Cah. Kok koyo gede men karo kae ora padha. Nek anu kae aku kurang gede, dik apa kae? Kae kok gede. Aku tak nggih. Weh, lah kok ning kene iki piye? Iki aku pas. Tak ngene. Jajalan. Kok ora padha jajal ukurane lek ora padha? Kuwi piro? Kok kayak gue budiman toh?